kan itu teko panggung mau lur kuse sing gawa mantap dulu. Aduh jan wis gak bar sih Pak Yai iki lumayan iki barokah barokah Kiai jipe sing nganyar padahal cek ngombe meneh ning jipe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur iki tembe rampung balik solawatan ngebe ini ngebe ini pondok Anur ini pondok Anur terus iki balik cek ngelalap mangan iki kambek rencang kambek guse kambek bolo-bolo Karanganyar dan ojo lali ya lur di subscribe channelnya Prima Shaker Mania Lampung di subscribe pokoknya lur ya aku nih kene sebagai pas seduluran waduh buah neng di buah neng lapangan itu teko panggung mau lur guse sing gawa mantap dulu aduh jan wis gak bar sih Pak Yai iki lumayan iki barokah Kiai jipe sing anyar padahal cek ngombe meneh ning jipe aduh wis sangat tenang like pokoke aja lali like tinggalno komen and subscribe ben tambah rame videone baca di share ben engko tambah maju ben tambah berkembang ben tambah semangat channel Prima Second Mania dan videone ngono lho saiki penak-penak wae saiki ngene kerja budal selawatan kerja budal selawatan ngono lek aku sambil kerja jadi ini awak yo gak tek kesel lah keselnya paling mau sedilit ya wis ra popo ngene iki ambek ngocok lur bapakan aku kan enak sing ngeser kan ning channel e Guse 2001 guys masa jomblo terus ngomprah yo mangkle yang minat PC yang di deskripsi nomor WA aku ojo ning dis ki perasaan wis ket mau kok 2 menit follow IG-nya gua follow IG-nya Mansur 03 apa ning ndi lho iki duwe rokok jipuk ning wong dusa durhaka jahanam iki teh ning pinggir montor ning pinggir enek montor sepi guys suasana sepi guys sekali. Oh guys. Ning ndi lo? Dek jarane bekerja nglembur kaya uang manusa e. Padahal ketek. Lah aku mah ya pede-pede wae to lur. Wis nasibe kaya ngene ya. Kerja ya iso, awan kerja bengi. Apa remburu ketek. Kerjane dek nglembur mburu ketek lur. Lah buaya orang ngentek lho iki. Kan digoleki to sitane. Nah iki entuk ora tinggalne. Kayak ngono lho maine. Iki lho dukuk apa? Yo kerene. As pecah. Iki wani ra ndur balik. Pecah ha? Dewe kan ndur. Wani. Mulih lur kancaku sing Karanganyar. Iki aku wong loro iki mbek Guse. Wes. Ingat power up dulu guys. Power up dulu. Nah, sebutannya enggak enek. Kayak power up. Power up. Power up. Nambah stamina malam minggu. Demit teh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad. Ya Arusal Khaini. Ya Habibi, ya Muhammad. Ya Arusal Khaini. Ya Muayyad, ya Mumajjad. Ya Imam Al Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Samsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta Samsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta iksiru wa khali. Anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wis cukup semono wae lur. Ki mau wis enek koncoku sing tembe balik kabeh selawatan, ki mau guse disambung kabeh iki mau selawatan sallallahu ala Muhammad. Saiki iki arep mulai nyampe teko omah, mugi selamat dunia akhirat. Dunia akhirat, amin Allah, amin. Mugi teko selawatan iki mau kita sedaya untuk barokah, amin. Yo sak menuhai do lali, di like meneh, subscribe, tinggal no komen dan share, di share. Ben tambah semangat gak videone, ben tambah barokah ndelok e, ben tambah manfaat selawate. Tap ben kendang payu wong e. Ben kendang payu. Eh, tebang. Omblo kan. Plus pingin plus. Wis cukup semono wae lur. Kula akhiri fawallahumma fila. Wallahu muwafiq. Wallahul muwafiq ila aqwami thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.